Kami, Dr. Haji Mashudi MAG, Sekretaris Jenderal Jamiah Ahlut Thariqah Al-Mu'tabar An-Nahdiyah di Darul Aliyah, dengan ini menegaskan bahwa Thariqah Siddiqiyah yang berpusat Ploso Jombang, Provinsi Jawa Timur, tidak termasuk dalam rumah besar Jamiah Ahlut Thariqah Al-Mu'tabar An-Nahdiyah. Makanya dalam Thariqah Siddiqiyah ini tidak ada hadiah yang lutenen tenang ya. Hadiah nang kanjen pengecas aniki hadiah dan kanjen Nabi Fatihah la hadratin Nabiil Mustafa sallallahu alaihi wasallam Fatihah kanjen Nabi dihadiahi ya. Sing hadiah umat e awake niki elek ngene nggih hadiah kanjen Nabi. Muga-muga kanjen Nabi pinaringan rahmat. Kanjen Nabi niku segorane rahmat kok. Saman jalukna rahmat saman nguyahi segoro ta. Abi nek tentara ketahin mesti hadiah. Hadiah. Anu Nabi ku ape Nabi-nabi niku dihadiahi kabeh. Luman anjene. Sang akeh ya ngene. Mriki mboten enten kontak guru. Kanik supaya ngiriku melimpah ngiriki siapa hati ngantel lah nggih. Mboten ngiriki hadiah ngiriku lan napa. Wong jare para piku siapa hati kanjeng Nabi kok. Gaya ayate mung hadiah kanjeng Nabi. Kaya kaya wis gak arep ta. Wis kakean.